Tak nih ya? Dua yang sore. Sik ke Satrio. Omae kono to Aron. Nah, di pos nih. Iya, di pos nih kan umpat. Apa iki sing jenenge? Oh ya di anu di pae. Lah wis lho karek kesel dhewe lho, Pak. Iya tapi urung kene di kode entek.
Dia kan ini barang ini kita tahu tak ada. Balan ni nak. Go. Seribu neng cakap cerita nanti katanya pribadi.
diwarahi kok. Iya yo, marahi kok. Mus pro saiki ana ing
ora terus Sampeyan mandek. pun langsung kon baturan untuk tiba mati ya. Heeh, terus ngoten tak. Dalam Ngapa lho mandek kuwi? Lah kok nyemandek. Oh, gak mandek iki anu kencang kok.